jujukan ukir sari kebelah barang sedanten abdu dene Rama Premban sampun kasdurawuh ing Lokapala nuhoni panyunipun ingkang kutha sadèrèngipun kula ngaturaken pangabekti Rama Premban Kanthi Prabu Danamati pangestunipun bapa tumuli tampang ana Marwade Parao wigatine marang pun bapa kaki inggih Rama Premban Wisrawa estine manah kula sampun kepengin mengku wanudya kinarya timbangan anggen kula badhe amengkon negari Lokapala iki kaki Prabu kambiran tiaspun bapa kangkena pinanggep sawise nampa aturira tansrata rasanipun bapa nggone kumaceluan mantu kang sarta manemban putu banjur wanudya saka endi kang sumbodo ngudut rasanira kaki inggih Rama panjenengan muhung sekar kedaton saking Ngalengka Diraja atmajanipun Paman Prabu Sumali nenggih Dewi Sukeksi ingkang tuhu kula tresnani namung Rama kabar ingkang sampun sumebar Sang Dewi kinarya pasang giriprang dening Harya Jambu Mantri nanging cetane manah tamedya mundur malah kepareng minta idi palilakan Rama Premban Kaki Prabu ana tetembungan nyebutake anak polah bapa ingkang kepradah kalilana pun bapa kang bakal ngayahi pakarayan iki kinarya wakil aduh Rama menapa boten sarudi nulu Rama percaya marang pun bapa kaki awit apa Yayi Prabu Sumali iku isih tunggal pambudi kelawan pun bapa kiraku ora bakal ngampik marang penglamar mekaten Rama iya namung taksih wonten setunggal malih bilih Dewi Sukeksi iku dianggadahi punagi minta wedharing sastra Jenderal Hayuningrat jagat Dewa Bathara